So Monggo Pak Teguh. Mbak Kakung monggo. Bu Teguh, Pak Teguh monggo. Bose kardus monggo. Iya iya iya. Dali duli yum. Bu Teguh kok mboten mriki to, Bu? Monggo. Kalian Bapak monggo. Ora masuk. Ayo, Dik. Catatan sajroning Ning ati datang luntur. saya marati. Ya yo. Aku kowe Ati dadi ning kubuk asmara. Monggo sanese Pak Teguh monggo pasukan joget yo. Matur nuwun. Oke nganan, oke ngiri, oke ngarep masuk. Gonge kok kuwi kok. Gong, oh gitu ya. Matur nuwun Pak Teguh, wis Iya. pokoknya sukses selalu. Makasih. Ayo Mas Brata. Ayo, Kamu lebokke. aja. Catetan sajroning ati, tetan
Selamat sore Pak RT, yang mana Pak RT? Wah, digandeng bose Aku kardus. digandeng mas. Penak Tapi ora, aku Dik? ilang. Nek aku ilang piye? Keluarga besar Mbak Kakung, sembah nuwun sedayanipun. Pasukan. Yuk. Debien wis patukoke wujud tali sakotange saiki ne lako ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki Bagus. latihan regane namemu kowe wujud katresnanku jare kowe melu aku leko mlayu Purwodadi kondur apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi aku goleki tali kotak. Selamat jalan Purwodadi Pati Rembang nggih. Ngatos-atos. Rono Dik Rono ben ra ganggu dalan. Iki masaline. Maju Rono. Selamat jalan kembali keluarga besan Purwodadi nggih. Pria seksi wis Amat jo ngendangi dalan. wong semene wae. Yo. Yo Kang Mas angkat Pak Lun, masuki. ngatos-atos nggih, selamat Aku jalan. ora bakalan Mbak Bila, selamat yen jalan. Gusti ngeparengake meski bali. Tali kotang iki Sambil goyang ya. simpen Hati-hati di tekaning jalan. pati. Dadah. Tali kotang Dadah. saksi tresnaku kang suci. Jojoso. Sekarang Sri ngatos-atos lampahipun keluarga geng Purwodadi ngodinonga mugi lampahipun saking mriki dumugi Purwodadi manggiya kalancaran rahayu wilujeng. Selamat sedayanipun. Pak RT. Sudah. Yuk. Debien wis matukoke wujud tali sakotange saiki ne lako ilang saslirane Piye, Mas? Pak RT. lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo Pak RT. aku iki basa kardus ada regane namemu kowe wujud katresnanku pamuji jare kowe melu aku leko mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi aku goleki tali kotak. Bose kerdus semangat Semangat banget loh Mas. cerah foto. Terus pengantin joget dulu. Joget karo joget karo joget. Ayo. Terus selamat datang monggo tamu undangan. Dokang Mas antum masuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake meski bali. Tali kotang iki tasih Sudah, Pak RT. Sampun, kate kepati. sampun, Mas. Tali kotang
saksi tresnaku kang suci kali kota saksi tresnaku kang suci. Terima kasih. Waalaikumsalam Ibu. Gini deh, gini Mbak Yu, syutingnya ben saka kono, backgroundnya ben apik. Ya. Ibu joget bareng yuk. Ayo pasukan joget yuk. Maju. Bu, Lampung mana Lampung? Ya kencaning gisi gembira alera banyune segoro kaliyan numpak perahu layar dino minggu ke pariwisata alon praune wis banyu biang ora jemu-jemu karo sebuyu ngilangake rasa luka lesu Ake jawel mas. jebul wis sore weteng kelopo katan ngawe-ngawe prayogane becing bali wae dene esu-esu temandang nyambut gawe Wayai, Asri. Bu Rita. Ibu Rita boleh dicabut Ibu. Oh iya. Kepenak nyanyi, lali nyawer. Oh eh. Yo koncone dhisik pira. alera banyune segoro aliyan numpak perahu layar dino minggu ke pariwisata alon praune wis nengah piung-piung
terima kasih. Iya, monggo Mbak Amel. Yuk Mbak Bella, yuk Mbak Bella. Sekar Asri. Ini brass bandnya nggak joget udah. Lolo. Saja, saja. Saja, saja. Yo yo. Iya. Yo yo. Iya. Yo yo. Yang dari Pati. Yang dari Rembang. Purwodadi. Bluro, bluro. Datan bisa luntur ke tresnaku. Ayo Dek Putri. Agendong kemana-mana. Biasanya neng Pati neng HE ngene nyawer ora? Oh ora toh? Gus. Anu, iki kayane donature durung ana meneh kok. Oh ora meneh. Wo wis janjian ora rene-rene. Oh ya. Oh ngono toh. Panggilan kepada tim sawer. Oh. Oh nggih, siap Bu, siap. Oh ngoten sih. Yuk tak tunggu ya Mas, ora apa-apa ya Mas ya. Ora apa-apa, ya wis pokoke kanggo dulur Purwodadi. Aja Rembang. Sabtu Pantir. Yo. Purwodadi, Purwodadi. Kepada panggilan untuk Mbah Panju ditunggu sawerannya. Ini sudah lepoh kok belum datang-datang sawerannya ya. Ayo Mas Broto. Nalikane sepisan ketemu wong ayu kandilanku hati-hati rinten siang dalu. Ayo Dek. Bunda sowe ranku ngenteni ele wonge atiku antut
Amogya dadi sawiji senadyan abot tak lakoni. Sing arep nyawer teko, Bu. Gus, dialah. Sapa-sapa Mbak Mbah Bel? Parju. Ditenggo Mbah Parju. Pak Parju ya Pak Besan niku kok Mbak Pak Parju Besan. to. Pak Parju. Maju. Lah kuwi lho lagi mlaku cepet-cepet aku pokoknya. Ada iki bahasa kerdes kok kuwi kok. Oh iya bener Pak Parju ya. Sabda pandita ring sliraku. Yo yo yo. Sisaku. Mugi Gusti lilani tresnaku bakal dinawa mati. Yo. Da. Matur sembah nuwun, Mbak. Asar, Mas. Yo. Yo. Moga sedaya panitia pasukan batik sesarengan Mbah Sukidi. Pun regenge persuasana maka. Ceritane Ceritane wong seneng nunggal sambale. Wiwitane lungguh cicit saben dinane. saya suwe Saya suwe saben cicir nyekel pangan. banjur ngomong Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. ceritane Ceritane wong seneng tunggal kancane. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnoku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono. Sing kanggo ngipur wanita. Digambani rawe iku paribasane. Roro Jonggrang Nimbang rame kowe becek tatingake. Yo. Yo. Mbah Sukidi
pangapunten. C. Heeh. Bebili kepareng joget mriki Pak Pur monggo. Pak Pur monggo joget sareng-sareng mriki. Bu Pur monggo. Saiki Mas Broto anu we Mas. Dadi tukang fotone cerah foto apa, Po? Masukin. Iya. Apa nih? Ini loh. Catat sajroning ati datang lutut saya merati aku kowe dadi kampung tergolek ning gubuk asmara. Sedih banget. Burung rampung lagune. Masih ada satu loh. Bapaknya matur. Matur sembahipun Pak Pur keluarga Geng Jeporo paripurna pasugatan Langit Budaya Sekar Asri Kalenggahan Soten
puniki. Cekape ngatur billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar Asri. Bajo putih to bajo. Apa tadi? Nyanyi mas. P3ST maju monggo. Maliki kantor ugi bakakung menika ngagem kaca tinggal nggih. Sembanuwun. Ono jarana lanang, ono jarana wedok. Mas jogete mriki Bos Nuri Bos Kardus monggo Dik rada majir apa-apa Dik Amel monggo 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 marep rono ra apa-apa marep rene ra apa-apa Madepe nanti-nanti ya Mas. muter sur Mbak Kakung. Kumpul kaya wingi undi jaranan jarane si jaranan jarane sing numpak derebe jaranan lanang ala jaran wedok.
kesuting Mbah Kakung